Barisan Studio mempersembahkan Lintas Sejarah Legenda Seni Adat dan Budaya Nusantara. Gerimis di tengah wangi, gawe ingat ning kekasih batin gandrung tapi lumuyung wong tersenang dalaman ora tertampung papa barak bos turun papa barusman wis lawas ranana bejane wong tersenang ayo kering maju kering tinggal kenangan cerita cinta karo dheweke wong tersana beli bakal sirna selawas kene senajan ado sing pandengan nangi batin wong tersana masih tetap kelingan wong tersana senajan bisa mulut mata wong tersana sayang nangin cinta masih nempel dadangan bos Runta Papa Rusman cinta pertama oh bakal bisa kenangan indah karo sampean wong tersana sampai kapan sun tetep nyerikan waktu kita memadu cinta bapak Sakira sudah wane dalam patrol ya tersana nunggang motor reragulan ngomongan disak seni nah umarici ngodan memekarin kenang jagat artis kayane bisa ditahan wong tersana dunia kaya deket kita wong lorongan antara patron balai raja mas yopian bos koin kipung wong kula kaya dibuka bos Runta Papa Rusman dibuka ning sawiji nek pemuda awilia
mari tenangan mimi Andri duh saya ge wong kampung dungu kare lamunan waktu bengi wayahe bulan purnama katon cahya gumilang ning cahya ala mamai maliha ayo cedek maju gawe seneng wong tersana ning sapan kaya wong wong bangodua ngalingan ning masa masa lagi demenan gawe janji karo gandum lane ati suka duka bareng bareng dilakoni kang lurah di kang lurah di nuwun ora bakal pisah wong tersana kang lurah dinuwun umolan purnama bos ayam do putra jadi saksi kang abadi nanging janji awili tinggal janji wong tersana bangodua najan manis mimi maliha sing bangodua kaya madu madu gawe sulaya ahie kasane kati babar koeng gori kong tersana ora disangka bakal sulaya janji panitia buyut asap ora bakal ingkar sampe mati wong bangodua mimi maliha ngolak pur nama wong tersana saya dari saksi kang abadi.